Nah, ini dia. Inilah dasarnya. Jangan antum katakan saya Salafi, saya Muhammadiyah. Muhammadiyah itu firqah dhallah, NU firqah dhallah, jemaah tabligh, jemaah tabligh firqah dhallah. Apalagi tarbiyah firqah dhallah. Tidak jurus kepada Al-Quran itu. Yang menjurus kepada Al-Quran adalah Ahlu Sunnah wal Jamaah, Salaful Ummah, yang dikatakan Salafus Saleh, dan kita pengikutnya Salafiyun. Alah, paham tu? Jas, ngerti yang punya. Ah, bukan panjang semua, tungkulatan dakwahnya. Ini adalah markasnya dakwah salaf Kampung Panjang untuk Kampar sekitarnya. Dari sinilah, ya, dari sinilah lahirnya la ilaha illallah di atas pemahaman Ahlus Salaful Ummah dan mengakui, meyakini Allah di langit. Karena itu, kenapa kita yang bertauhidnya satu rukunnya dua? Pertama, percaya kepada Allah ada. Yang kedua, percaya Allah di atas. Jangan dibantah. Mana pula Tuhan di atas samo tenan awak? Ongku berpikir di atas. Ungge mana tinggi? Di atas dahan. Lawuk mana tinggi? Lemayu. Cacing mana tinggi? Ha? Kutu mana tinggi? Ditangkuk. Supo dia tinggi. Makhluk Allah tempat tinggalnya tidak sama. Apalagi Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau Allah katakan di langit, tidak serupa dengan kita. Makhluknya saja tidak serupa tempatnya. Kenapa kita katakan Allah serupa dengan kita? Bodoh itu orang dia tu. Siapa itu? Torobang Abdul Somad itu mengatakan. Jangan belajar dengan dia. Paham tu? Dia bantah Allah di langit. Tak mengerti dia dakwah sunnah itu. Paham? Inilah yang saya sampaikan. Moga ada apa adanya. Saya siap berdialog kepada orang yang membantah. Wong sok suci itu paling bahaya dalam sejarah. Eling-eling santri sing khusuk-khusuk. Mulane mboten, iki sejarah. Mulane Kiai Maimun, kiai-kiai ngalim rata-rata gedeng santri khusuk dalam hal sejarah. Akhirnya ana kelompok sing sok khusuk, yaiku moh tukaran, ya moh partai, moh kelompok-kelompokan. Ngerasa bener dhewe, iku sing disebut kelompok khawarij. Wong Khawarij itu darani dosa gedhe murtad saking khusuke. Ora ana dosa cilik, kabeh dosa iku gedhe. Mergo dosa iku bentuk pelanggaran terhadap Allah Subhanahu wa taala. Wes entek khusuk wong Khawarij. Ora ana wong khusuk dalam sejarah kaya wong Khawarij. Tapi saking khusuke duwe akibat, Ali ya diarani salah, Muawiyah ya diarani salah. Ya kok wong saiki PKB diarani salah, PKNU diarani salah, NU diarani salah, Muhammadiyah diarani salah. Dekne mau klunak-klunak ning kamar, ora tau gawe madrasah, ya ora tau mulang ngaji. Paham nggih? Ya ora tau dadani umat, mau pertuntang-pertuntung. Iku khawarij, ngono jenenge apa? Khawarij. Saelek-eleke partai iku sering duwe paguyuban, mbok grudak-gruduk istighosah, mbok gawe sekolahan. Saelek-eleke partai. Saelek-eleke ormas ya sering gerakno massa nganggo kebaikan. Tapi sak soleh-soleh wong dhewean paling klunak-klunak. Jajal ning nggawe madrasah dhewe, nek ora gawe proposal ya. Nek ora ngono donyane entek, padahal donyane mok sapi kuru entek. Iku nggo pondasine tok ora cukup. Nggo pondasine tok mboten apa? Cukup. Wis lah, wong soleh paling apik sak donya, umpama niat gawe masjid lho. Ndadekno pondasine tok, tapak gede tok ora ngarah cukup. Nah, tok sing rapati soleh lewat partai, proposal sana sini, masjidnya jadi mewah, mbok duit subhat, mbok haram, mbok abang, mbok ijo, mbok. Akhirnya wong Khawarij gawe satu kelompok sing ngalalno darahe Ali, yo ngalalno darahe Muawiyah. Akhirnya matek dipateni wong Khawarij. Sampai sekarang. Para teroris, para bom bunuh diri itu rata-rata berangkat dari orang yang sudah anti sama kepartaian, anti sama golongan, merasa suci sendiri, kemudian banyak terjadi bom bunuh diri dan sebagainya. Itu sejarahnya panjang. Rumangsamu gampang, tapi urip ya. Sebab itu semenjak itu sudah ulama-ulama itu tidak seneng sama orang yang merasa sok suci sendiri, benar. Loh, saya sering ditanya, "Gus, sampean itu kan tidak berpartai. Terus kalau organisasi di Indonesia yang sampean ikuti apa?" Tak jawab, asal NU atau Muhammadiyah itu mayoritas, saya hanya ada di antara dua itu. Asal mayoritas, masih mayoritas. Soal aku tidak pengurus, memang tidak pengurus, tapi saya milih di antara NU atau Muhammadiyah, asal masih mayoritas. Secara organisasi lah. Bahwa per detail perilaku kita, karena kita punya ilmu, ya mungkin kita punya kekhasan-kekhasan sesuai kapasitas masing. Tapi kita harus milih salah satu, NU atau Muhammadiyah. Karena ya Nabi sering pesan, "Jamaahirul muslimin wa man syadza syadza fin nar, alaikum bil jamaah fa inna yadallahi ma'al jamaah wa man syadza syadza fin nar." Kamu harus ikut kelompok mayoritas. Kamu nggak boleh hidup sendiri sendiri. Wa man syadza syadza fin nar. Yang merasa benar sendiri masuk neraka. Ya karena itu tadi, ada madrasah karena dibikin kelompok NU. Nanti ada sekolahan modern yang menjadi izzatil Islam wal muslimin melawan wong Kristen atau wong fasik, ya sekolahnya Muhammadiyah. Ngerono madrasah, ono turutan, ono agar penceng, jasane wong NU. Ono sekolahan sing iso bersaing mbek non muslim wae Muhammadiyah. Ya itu saja kita. Karena kalau tidak direduksi begini, kita akan ikut kelompok-kelompok kecil yang merasa benar sendiri. Misalnya kelompok-kelompok yang kecil-kecil sing aneh-aneh. Itu kan mereka lebih orisinil. Tapi saat orisinil-orisinil kelompok kecil tuh luwih ngeri. Misalnya kayak kemarin ada kelompok An-Nazir. An-Nazir mungkin dia bisa ngepas-ngepasno dawuhe Nabi. Yang sing rambutnya diping nih. Sing tenggene Japos bodone beda mbek bodo kita. Saya tuh pernah melihat di Metro, ini cerita intelektual. Pernah lihat di Metro wawancaranya ketua jamaah An-Nazir. Itu dalam banyak hal memang mereka ingin memiripkan sama Nabi. Misalnya rambut dipilok, diping. Dalam sejarah, sampean takok ahli hadis, memang Nabi Sayyidina Umar Bakar itu rambutnya apa di apa itu, disemir. Terus mereka kalau sholat isya itu akhir, katanya Nabi kalau sholat isya sulusul lail dan sebagainya dan sebagainya. Tapi apa sisi yang dari itu terus kemudian merasa persis Nabi? Wong Nabi itu macam-macam. Beliau hidup itu berapa tahun? 23 tahun. Semenjak beliau jadi Nabi itu ngalami kenabian pinten, 23 tahun. Dan itu punya ikhwal-ikhwal yang rawan ada nasakh mansukh. Seperti sekarang di Pondok Indramayu, di mana-mana ada satu kelompok yang nganggep kehidupan sekarang itu adalah periode Makkiyah. Periode Makkiyah itu satu periode yang dimana sholat cek rapati wajib, zino rapati haram, nyabu rapati. Ya ada kelompok-kelompok di kota-kota begitu. Di kota-kota juga banyak orang yang sama orang zina itu biasa, sama orang nyabu biasa. Mereka sendiri tetap mengharamkan zina, tapi nggak perlu dilawan. Sehingga polemik ketika FPI begitu, ada yang mengatakan periode sekarang itu mirip Makiyah, di mana kemungkaran nggak perlu dilawan, yaitu bil hikmati wal mauidhatil hasanah. Ada orang yang menafsirkan Islam sekarang itu sudah periode Madaniyah, sehingga kemungkaran harus dilawan. Yang kayak FPI itu yang anggap sekarang sudah periode Madaniyah. Lah itu kan artinya begini, semua itu toh mengklaim mirip-mirip niru Kanjeng Nabi. Masalahnya semua itu juga ngeklaim mirip-mirip niru Kanjeng Nabi. Nah, terus kemudian ini cerita Malik ahli sunnah. Kemudian sejarah memanjang. Sakwise Ali bin Muawiyah keok, Sayyidina Ali keok duwe putra Sayyid Husain. Sayyid Husain kon ngakoni pemerintahane Yazid teng Syam. Sayyid Husain boten kersa. "Idzan al mautu khairun li." Kalau begitu lebih baik mati. Terus dibantai teng Karbala. Bons. Ketika dibantai di Karbala malah melahirkan trauma lagi. Wong Islam sing model tipikal Sunni tetap melok Yazid. Tipikal Sunni, bukan Sunni, tipikal Sunni. Artinya melok Yazid, wes ah, ora usah dituntut dendam, malah ra ono bare. Akhirnya gak dendam. Kelompok Syiah iku apa-apaanan, putune Nabi kapundhut kok dingin-dingin saja. Kudu ono revolusi, akhirnya revolusi. Terus ngelahirno kelompok Syiah kantek sak mangke. Karena kelompok Syiah itu berangkat dari tragedi Husain, semua penanggalan Syiah mengacu 10 Muharram di tanggal kapundhute Sayyid Husain, dan revolusi Syiah selalu mengacu kebangkitan Sayyid Husain. Lah ahli sunnah mulai dulu karena melihat fenomena sing macam-macam, wis pokoke kaya wong NU saiki. Tenan mboten derek-derek iku mulai dhisik. Bon, begitu terus sejarah sampai lahirnya sejarah intelektual. Lah sejarah intelektual sejarah paling nakalan. Jadi mau resiko terus ujuk-ujuk dari sejarah intelektual, yaitu yang diikuti kados Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Fadl, ulama-ulama. Terus wonten panduan ahli sunnah secara gampang. Artinya secara gampang begini. Ahli sunnah itu siapa? Orang yang dalam bermadzhab fikih mengikuti ahadil madzahib al arba'ah. Orang yang dalam ilmu kalam mengikuti Abu Musa al Asy'ari atau Abul Hasan al Maturidi. Orang yang dalam tasawuf mengikuti Imam Junaid, Abul Qasim al Junaidi atau Syekh Abdul Qadir al Jilani. Ya begitu. Tapi kan mereka-mereka yang jadi panutan kita kan orang yang baru datang kemarin. Masa sahabat iso barani ahli sunnah? Tabiin, masa tabiin pengikut Abu Musa al Asy'ari? Di endi tabiin Abu Musa al Asy'ari? Masa Sayyidina Umar pengikut Imam Syafi'i? Wong dhisik Sayyidina Umar. Nah, itu jenenge pembakuan sejarah secara intelektual. Artinya karena mendefinisikan ahli sunnah itu kangelan. Sebabnya ahli sunnah itu wong sing ciri utamane iku Syafi'i atau Maliki atau Hanafi. Dalam akidah anut Asy'ari atau Matu, ya hanya begitu saja. Ya sesuai secara kultural kalau ini Indonesia ditarif ahli sunnah sapa ya nak NU ya Muhammadiyah. Karena Wahabi itu klaim ahli sunnah, sama jangan salah paham. Wahabi sendiri itu menurut konvensi internasional itu masih ahlus sunnah. Yeah. Dalam seminar-seminar OKI sedunia, Wahabi itu masih kategori ahli sunnah. Muhammadiyah termasuk masih kategori ahli sunnah. Tapi kemudian ahli sunnah direduksi lagi. Ahli sunnah iso apa? Sing sarungan ketunan kunak kuno ya napa? Ahli sunnah. Ah, repot kan? Akhirnya secara global digawe tarif ahli sunnah itu sapa? Sing ora jelas sikape. Lah nak Syiah sing wani Amerika, tarif itu berkembang terus. Kok kebetulan Syiah diwakili oleh Iran, mulai dhisik ciri utamanya Iran wani Amerika. Enggak dong, Iran nate dipresideni Shah Iran. Shah Iran itu Pahlavi, Pahlavi bonekane Amerika. Terus digolengno ambek monarki Khomeini mbek Ali Syariati. Semenjak itu Iran identik mbek wani Amerika, dimulai zaman era revolusi sinten, Khomeini. Bakdo niku Rafsanjani nggih masih wani Amerika. Diterus sama mangke Ahmadinejad. Mulai riyen Iran kok ciri khas sebuah negara sing wani napa? Amerika. Wani tenan bores, pokoknya jadi sejarah. Dene wis duwe sejarah ciri khasnya wani napa? Amerika. Nah, sesuai dadi takrif. Pemerintahan Sunni piye? Sing balane Amerika, lah Arab Saudi balane Amerika. Lah sing Syiah sing wani. Lah sesuai tarifnya seben misalnya Amerika runtuh, sing kuat Cina. Lah itulah kehidupan intelektual. Kehidupan intelektual itu akan selalu berkembang. Dan kita sebagai ulama, sebagai orang yang ngerti Quran harus membaca itu terus, fenomena itu, fenomena pergeseran-pergeseran itu. Lah sampai nak menangi lah jenenge kiai ra ketunan koyo muruah. Ya menangi ketika ra ketunan dimulai tradisi PBNU sing tukang kiai desa mesti anak buahnya PBN. Oh, lah genge sing Jakarta do ora tau ketunan, kewapok. Lah takokno Mbah Sakur, jenenge riyen kiai jejer wong wedok F. Suwe-suwe wola-wali zaman ketuane kiai rak PBNU. PBNU ini jejer-jejer Megawati. Sering metuki tamu wedok do salah, man nyoro sing kiai desa. Dikritik atasan, ra dikritik keyakinane dekne ora pas kiai jejer wong wedok ora lara. Ya itu zaman mesti begitu. Kiai desa ngrasa nak lunga ora ketunan F, ketuane kiai ning Jakarta ora ana sing ketunan. Cara desa kiai jagongan mbek wong wedok iku F. Ketuane kiai sing Jakarta ya ora trimo jagongan, koalisi. Ya itu kehidupan intelektual. Kita harus lapang dada berani membaca itu. Itu fakta. Kowe ora usah dadi khawarij karena kecewa terus dadi napa? Khawarij. Kecewa Pak Hasyim Asy'ari, kecewa Gus Dur terus dadi khawarij klunak-klunuk mbak gremang-grem. Nggak bisa. Kita harus gentleman sesuai dawuh Nabi الزموا جماهير المسلمين ومن شذ شذ في النار عليكم بالجماعة فإن يد الله مع الجماعة ومن شذ شذ في النار. Mulane kula umpama partai nggih milih sing gede, ormas nggih milih sing gede. Bukan oportunis ya, milih yang itu. Mergo sing cilik-cilik malah bulet ngono ngaten. Paham nggih? Mungkin yang cilik itu bener tapi bulet. Cara bahasa ini derek mainstream saja, yang umum-umum saja. Kan kula kiai kan buta lunga ra ketunan nggih ra ketunan. Umume wong piye nggih wae umum-umume wong. Kula niku khusus umum-umume wong, sing ringan-ringan saja itu sing umum-umum saja. Nggih itu tadi ya. Karena sejarah ahli sunnah sendiri itu sejarah yang disederhanakan oleh proses intelektual. Kalau baleni malik ya. Sejarah ahli sunnah piyambak itu sejarah yang disederhanakan oleh proses intelektual. Ngene iku kemudian ada takrif ahli sunnah iku sapa? Wong sing cara bermadzhab mengikuti ahadul madzahib al arba. Cara bertasawuf mengikuti Abul Qasim Al Junaidi, nggih. Cara bertauhid atau berilmu kalam nganggo Abu Musa Al Asy'ari atau Abul Hasan Al Maturidi. Tapi mana ada takrif itu zaman Nabi? Wong Nabi ora menangi periode ini Abu Musa Al Asy'ari, ya ora menangi Abul Hasan Al Matu. Zaman itu mau ngoten tok. Ahli sunnah sinten ya Rasulullah? Ma ana alaihil yauma wa ashabi. Ya wong sing anut aku lan anut sahabatku. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin al mahdiyyin. Kowe ku anut aku lan anut khulafair rasyidin. Iya, zaman Abu Bakar enak, ketuane sitok. Tunggale zaman Basim Asy'ari enak, karo anut Basim, nak ora putu. Jare sepuh ya putune, jare sitok iku ya putune, iku ya putu, angger wong ya putu, putune. Kulo ereng wonten kiai alim wali teng Jawa Timur. Niku anak putune iku ora bangga. Mergo angger wong ya seputune. Lho nggih to nggih. Misale Mbah Hasyim Asy'ari kiai top. Nak Mbah Hasyim cek dhewean, kabeh wong menapa dawuhe Mbah Hasyim. Era anak rek 6 mbok 5. Lah nek era putu karek ngitung kan. Anak-anak lima, dia anak lima, anak putune wis lah 25. Putune madhabe beda beda-beda. Wong kula mondok Sarang nggih menangi, istilah Sarang riyen Bani Ghazali, madrasah Sarang namine Madrasah Ghazaliyah. Era Mbah Mat Bani Ahmad. Era Mbah Zubair Dugdeng, alim terkenal, istilah Bani Zubair. Samangke pun benten malih. Putrane Mbah Zubair tuh banyak. Ya, putrane Mbah Zubair banyak. Nah, kebetulan yang punya nama besar Kiai Maimun, ya ada sendiri Bani Maimun, yang satu Bani siapa, Bani, ya sama Mbah Zubair. Tapi era anak kan sudah beda kan. Lah, Mbah Hasyim Asy'ari nasibnya ya nanti kayak itu. Beliau satu dulu masih tunggal, wong mesti daerah Mbah Hasyim Asy'ari. Era putu. Gus Dur ya putune, Lili Wahid ya putune. Anake Ki Wahid piyambak pinten? Urung anake Pak Yusuf Hasyim piyambak pinten? Misalnya anake wah pirang-pirang. Kabeh ketika tukaran alasan aku ya putu, iku ya putu. Sing dinggo genderane bae, ayo. Lah niki kula cerita. Mbah Batu Ampar, Samsudin Batu Ampar wali terkenal. Ya wong dadi putune ya bangga, tapi saiki putu-putune ora bangga. Mergo angger wong ya putune. Lah anak sebagian anak sing seneng wayoh, apa angger wong putune. Wong di antara dzurriyyah sing seneng wayoh. Angger wong ya putune. Ya ini masalah-masalah yang itu tadi ya. Kemudian ada persederhanaan intelektual. Kayak masalah ahli sunnah itu. Sing anut Sayyidina Ali jare anut sahabat, sing anut Muawiyah jare ya anut sahabat. Termasuk sing anut Ibnu Abbas, sing anut Abdullah bin Umar. Di mana dua sahabat ini dalam posisi orang melok-melok. Makanya kayak saya, kayak ulama-ulama rata-rata mengikuti mazhabnya Abdullah bin Umar. Karena saat ada konflik Ali Muawiyah, beliau itu bersikeras orang melok-melok. Beliau tetap mengajarkan sunnatu Rasulillah tanpa berpihak kelompok. Tapi banyak riwayat mengatakan Abdullah bin Umar bin Abbas itu kecewa. Hanya kecewa itu getun ini ra melok-melok. Ya karena itu tadi, ketika ada dua pilihan, ra melok-melok itu ya terus repot. Enggak, terus sampean saiki pikir mau nih. Saelek-eleke wong melok P3 atau PKB, iku melok nentokno kemaslahatane Jawa Timur, mbuh Bojonegoro, mbuh apa. Tapi saapik-apike wong ra melok-melok, nentokno mudin lho ra melok-melok. Sehingga ada mazhab ahli sunnah sing wajibno wong kudu melok-melok. Karena saapik-apike wong ra melok-melok itu ndak ada yang dikaryakan, nggak ada yang dipekerjakan. Oke, misalnya taruh saja misalnya sampean melok PKB atau P3 atau melok PAN. Saelek-elek melok, itu mesti melok mikir nasib bangsa. Tapi saapik-apike ora melok-melok ora ono sing mbok lakoni. Sebab itu ya banyak saja ulama yang mengatakan ketika ada partai yang macam-macam kayak kudu melok salah siji. Bukan apa-apa ya, nganggo perhitungan amal. Kalau ulama ya pakai perhitungan apa? Amal. Sebab itu ketika ada waqatil Jamal, ketika Sayyidina Ali bentrok mbek Aisyah, itu ya sahabat ada yang melok Aisyah, ada yang melok Ali, ora kok terus muni melok. Melok. Ya tapi itu tadi kula mau matur teng awal, ketika Rasulullah dawuh kowe anut aku lan anut sahabatku, dawuh iku masih normatif. Artinya normatif ketika sahabat kepemimpinannya tunggal jelas anut Abu Bakar. Lah nek saiki sahabat dhewe wis tukaran. Iku tunggale ana wong dawuh kowe anut kiai, mati urip donya akhirat anut kiai. Lho, urusane kiai ini dhewe wis beda be. Ngono urusane kiai ini dhewe wis beda. Ya iya, misalnya kiai PKNU kan ngono alasannya, kowe anut kiai, anut sapa ora anut. Ya empun, Mbah, tapi kiai kula P3. Mau cari kiai P3, kowe mati urip anut kiai, empun anut, Mbah, cuma kiai kula PKB. Lah, ini masalah. Lah, ahli sunnah itu kayak itu, posisinya itu begitu. Nah, kemudian konvensi internasional mengatakan daripada bulat ngono terus dibakukan secara intelektual dan diikuti oleh Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Fadl, ulama-ulama NU Indonesia, terus gawe takrif sing sederhana. Ini terus dibakukan lewat kitab Al-Kawakibul Lama'ah sing disahkan Muktamar teng Jombang, ahli sunnah pokoknya panduannya begitu. Fikih ojo sampai metu ke Madzhabul Arba'ah. Tauhid ojo metu ke Abu Musa Al-Asy'ari atau Abul Hasan Al Maturidi. Tasawuf anut Imam Abdul Qasim Al Junaidi atau anut Syekh Abdul Qadir nopo Al Jilani. Ya, atau Imam Ghazali, ya kayak itu. Artinya umpama bebas ngeri. Misalnya bebas ngeten. Fikih anut Dawud Adz-Dzahiri, ora selingkuh terus gitu misalnya. Oh, Dawud Adz-Dzahiri syarate kawin kaya wong selingkuh. Mestine fikih anut Dawud Adz-Dzahiri ya barbaran dah. Oleh kawin mut'ah, oleh kampun apa wali. Ya pros ning hotel seksine supir tok terus kowan kawin. Lah, umpama tasawuf anut Ibnul Arabi utawa anut Al Hallaj. Apa ora wahdatil wujud kabeh, manunggaling kawula ing Gusti. Untung tau kita tasawufe kon anut Abul Qasim Al Junaidi sing kaya umume wong. Beliau sebagai ulama ya mulang, ya kumpul wong. Lah, munggo tasawufe anut Ibnul Arabi. Apa ora wahdatil wujud utawa anut Husain Al Hallaj, apa ora dadi Siti Jenar. Paham ya? Jadi ora gunane dibatasi, nek ora dibatasi liar tenan. Paham ya? Ini masalahnya bandingannya ekstrim. Misalnya fikih kok kowe anut Dawud Az-Zahiri. Kaya apa? Nak kenaan ngomong sing mut'ah. Malah angger ngaji Mu'in Wahab angger ban nyeritakno syarate kawin nganggo wali khilafan di Dawud Az-Zahiri. Nganggo syahid ya khilafan di Dawud. Mergo cek dendam ulama-ulama beda Az-Zahiri. Syarate kawin kok gampange ngono. Paham ya? Lah, santri dendam mbek madzhab dhewe mergo syarate kawine santri kudu nglibatno bapake wali. Lah, kadang bocah wis pacaran bapake ra setu. Dadi santri rata-rata nganti-nganti Joko tuwa ya korban madzhab Syafi'i. Mergo bocah wis gelem, bapake ora gelem. Lah, bapak ning gone fikih Syafi'i dilebokno rukun. Dilebokno napa? Rukun. Angel langkane. Lah ya, ahli sunnah itu terus disederhanakan. Kulo nggih matur nuwun nggih. Saya pikir kados Mbah Hasyim Asy'ari, kados Mbah Fadl, Kiai Maimun, kiai-kiai yang alim riyen, Mbah Maksum, Mbah Ali Maksum yang bertanggung jawab terhadap proses pesederhanaan ini. Tapi kita harus terima kasih. Lewat muktamar di Jombang atau musyawarah besar, tidak tahu saya, itu yang jelas di Jombang itu disederhanakan tuh mudah. Ya tadi, andai kan tidak disederhanakan begitu, kayak kasus-kasus di kampus itu. Di kampus karena saking hormatnya terhadap nilai intelektual, tasawuf manapun diambil. Termasuk tasawufnya Jalaluddin Rumi, tasawufnya Ibnul Arabi, tasawufnya Husain Al-Hal. Nah, sehingga mereka enak saja wae Jumatan untuk nganggo tarian, jenis tarian Rumi, gak usah Jumatan. Mergo tarian Rumi ya ibadah, Jumatan gini apa? Ibadah. Go Jalaluddin Rumi gak ada tarian apa? Rumi. Jadi nak eling Pangeran mbek joget. Lah, muga kowe tasawuf iku kiai-kiai joban do ambek joget. Ora lucu. Mergo saiki joget itu kan syiarul fasaqah. Wong bayangane joget yo Inul utawa Dewi Persik. Lah, mau ahli sunnah anut Jalaluddin Rumi. Sing joget Inul tok, para kiai tukang joget. Ora lara kabeh. Sebetulnya Jalaluddin Rumi itu ya orang soleh. Karena logikanya masuk akal. Kalau orang bisa asik dengan musik untuk hal-hal yang mungkar, masa kita kalah asik dengan Tuhan? Kalau orang bisa joget karena alunan musik, masa tidak bisa joget karena alunan nyanyian Tuhan? Wong iso nyanyi, iso joget mergo lagu munajat cinta, ayat-ayat cinta. Masa ora iso joget mergo cinta ning Pangeran? Makanya tenggene Jam'ul Jami' teng kitab-kitab fikih mengatakan kita meyakini kalau Husain Al-Hallaj adalah orang soleh. Kita meyakini kalau Rumi orang soleh. Ibnul Arabi juga orang. Karena mereka berangkatnya itu ya dari keasikan dengan Tuhan. Sampeyan delok teng Imriti. Imriti itu satu kitab yang dipakai semua pondok di Indonesia. Tapi membayangkan satu prosesi mahabbah juga wong joget, ya nari, ya nganggo gitar. Sampai orang Islam فأشربت معنى ضمير الشأن فأعربت بالحان بالألحان. فأشربت mongko wis dadi campur apa makna ضمير الشأن. Inti maknane dhamir sa'ni. فأعربت mongko diekspresekno apa makna ضمير الشأن. بالحان kelawan نغمات الأوتار. ألحان itu artinya itu tali gitar, senar apa? Gitar. بالألحان kelawan pira-pira nyanyian. Di wong nak wis tasawufe mahabbah ning Allah dhuwur iku wis ra iso muni Allah, ora iso. Muni لا إله إلا الله wis ra iso, kesuwen. Selak senenge ilang. Akhire mau فأشربت معنى ضمير الشأن. Sing ana mau hu hu tok. Mergo kan فاعلم أنه لا إله إلا ضمير شأن, sing ضمير شأن hune tok. أنه sak temene kelakuan شأن لا إله إلا. Sebab itu tasawuf itu kan ono urut-urutan. Nak mubtadi ini wiridani لا إله إلا الله, لا إله إلا الله. Engko rodok kelas mutawasit Allah Allah. Kelas paling tinggi hu hu tok, ora repot ke. Nah, saiki wong tasawuf ha hu ora karepe ha. Dadi ora Allah, ora لا إله إلا الله, tapi napa? Hu hu hu. Tapi mun أشربت artinya sudah tercampur aduk tengah hati. فأشربت معنى ضمير الشأن. Lah niku nak pun أشربت niku dengan sendirinya nari. Jadi itu terus disebut saat ini secara sejarah karena yang memulai itu Rumi, disebut tarian Rumi. Iku eling Pangeran asik sambil nari, nari. Nah, kalau nate mau kitab Masnawi, macam masuk akal. Tarian Rumi itu kan ada filosofinya. Misalnya tangan kanan menengadah ke langit, tangan kiri menyebar rahmat di bumi. Jadi intinya filosofinya itu tangan kanan ngambil rahmat dari langit, tangan kiri menyebar rahmat di bumi. Nah, jare cah nom-nom karek sing nari to, Gus. Nak sing nari artis ya menarik, nak ora ya ora. Mergo barang diperagakan wong jenggoten tuwek-tuwek ra ono sing delok. Bareng ning kampus diteatrikalno sing nari mahasiswi ayu-ayu, wong do delok kabeh. Lah, deloki krana filosofi cinta apa krana cinta penari, lah iku sing perkara. Sing warai perkara rak niku. Bareng sing nari wong ayu kan menarik. Lah, sing menarik iku filosofi nari ini apa penari ini. Nyatane nek sing nari wong sepuh ya ora menarik. Nah, mari perkara bolak-balik esuk nafsu napa? Mari perkara. Tapi memang begitu. Lah, andekan ini kalau cerita malih, andekan para kiai-kiai kita dulu tidak memutuskan tasawuf anut Abul Qasim Al Junaidi, tentu kita liar. Bisa saja kita milih Jalaluddin Rumi atau milih Ibnul Arabi atau milih Husain Al Hallaj atau kalau di Indonesia terkenal milih Siti Jenar. Ora manunggaling kawula ing Gusti. Endi Siti Jenar? Ora ono Siti Jenar, sing ono Allah. Bareng. Lah ya Allah ning ndi? Ning kene anane makhluk apa golek. Akhirnya bedak-bedakan balik Kali Jogo nih. Repot kan nek ngoten terus dipateni jarene. Bareng dipateni darah jare tulisan لا إله إلا الله, wis repot, ora ono buare. Kaya Husain Al Hallaj ngoten niku. ما في جيبي إلا الله, ning sakku anane Pangeran. Ora trimo apa takoki Pangeran. Husain Al Hallaj ora ono. Oh, wiridan nang لا إله إلا أنا ora disembelih wong akeh kuwi. Mari perkara. Lah, dekne padha dene. Iya, karena cara tasawuf, cara ilmu begitu kan muni إلا الله itu kan seakan-akan Allah itu bisa kena hijab. Kowe nganti roh wong liya, berarti kowe ora iso nyekseni Pangeran. Saat kowe nyekseni Pangeran ora iso ngomong liyane Allah, akhirnya ya muni Allah apa tok. Takoki Husain Al-Hallaj ning ndi, ora ono, sing ono Allah, mergo dekne nganggep donya wis العدم المحض. Sebener-bener tidak ada. Ya muni Allah Allah tok niku. Wiridan muni أنا الحق. أنا ذو الجلال والإكرام ora sembelih wong akeh. Dasar sing komentari wong fikih ora dong. Eh, sing emane wong fikih ora dong. Ilmu ngoten mboten apa? Dong. Ya ora sambung, itu sembelih. Wong fikih mulai dhisik fatwane khas, gak cocok nyembelih. Ya nganti saiki gak cocok muni rasah muni. Mulai dhisik hobine ngukumi wong. Sampai sak gedene Husain Al-Hallaj dihukum. Ya begitu. Makanya kita harus terima kasih ya. Di NU itu begitu itu tidak mudah. Proses pengambilan keputusan begitu tidak mudah. Misalnya tafsir ya terus disuruh pakai Jalalain. Kenapa tidak pakai tafsir yang lain? Misalnya pakai Fakhrur Rozi. Ya tidak mungkin, karena ya itu tadi, banyak khas-khas Fakhrul Razi yang susah diikuti. Sehingga yang standar, yang mesti muktamad, ya kayak Imam Suyuti. Meskipun antara orang alim sendiri ya berpetualangan, kadang cari Ar-Razi, kadang cari Zamakhsyari, kadang cari macam-macam. Ya itu ya disederhanakan. Mohon ya, terus lewat ngaji ini jenengan biar ngerti bahwa semua proses aliran-aliran itu adalah proses intelektual yang ditempa oleh sejarah, oleh luka sejarah. Termasuk luka sejarah yang mau dirunut itu mergo bar tukar. Sehingga Nabi Muhammad piyambak merunut sejarah itu ya sausé tukaran. Ini wonten polemik Yahudiyah awin Nasrani. Dhisik endi? Tuwa endi? Bareng adu tuwa, terus Quran memvonis inna awwala baitin wudi'a linnas lalladzi bibakkata mubarakah wa hudal alamin. Nah, terus yang berlebihan ya kitab-kitab sing klenik niku. Sakjane resmine Quran mau darani nak Ka'bah dimulai dari Nabi Ibrahim. Iku wae wis luwih tuwa tinimbang Baitul Maqdis. Mergo Baitul Maqdis dimulai mulai Yahuda atau Nabi Musa. Tapi kitab-kitab wong sing seneng kaji sik ora terima. Mulai Nabi Adam. Ora terima mulai Nabi Ibrahim, tapi mulai napa? Nabi Adam. Ono sing kurang ekstrem meneh nek delok sampean kitab-kitab 2000 tahun sedurunge gawe bumi lah, terus dakok endi, malah perkara kan. Ngelem ora dipikir. Piye wae Ka'bah didakok ning bumi sih malah dagelan, apa ngelem tuh. Saking kepinginnya tua nganti di sejarah 2000 tahun sebelum apa? Bumi. Lah, terus didakok apa? Endi? Lah, wong Ka'bah ning bumi sih. Mulane nak ngelem aja berlebihan, malah bulet. Akhirnya malah mbok sing umum-umum wae, piye wae istilah Quran pokok inna awwala baiti wudi'a linnas lalladzi bibakkata napa mubaraka wa hudalil alamin. Piye istilahnya tuh fihi ayatum bayyinatum maqamun napa Ibrahim. Memang banyak tarikh yang mengatakan dulu Nabi Adam sudah haji. Nabi Nuh sudah haji yang mengitari Ka'bah itu. Dulu bentuknya Ka'bah itu kazubdatin filma. Jadi ketika bumi kurang jadi bumi itu kalma banyu, ketika banyu ana zubdah. Lah, zubdah untuk itu sing dadi Ka'bah. Ya, tapi nak diwalek meneh berarti Ka'bah asline untuk ya pelecehan meneh, perkara kan. Bolak-balik perkara, cara kula nu ora usah. Lah, berlebihan begitu itu ndak usah. Ya sudah, kita meyakini wong sing penting itu dalam sejarah polemik iku sing penting Ka'bah luwih tuwa timbang Baitul Maqdis, itu saja. Tak roh aku lah mbek sampean. Wong aku maca kitab pirang-pirang. Apal bisa nulun. Ngomong gak jare-jare, wah, nuruti jare ora ono ba, ora ono ba. Tunggal ahli tarikh jare Nabi Adam ketemu Sayyidah Hawa ning Arafah, mulane diaran Arafah. Mergo lagi kenal, ketemu pertama. Lagi nang swarga wis suwi kok lagi kenal, malah dagelan istilah kok. Li annahuma ta'arafa fiha. Mergo Adam mbek Hawa kenalan meneh ning Arafah. Jarene ning swarga diusir bareng. Saiki cerita lagi kenal, sing bener ne piye? Ana sing darani ora, turun pertama ning bumi ini India. Mergo India gone wong ayu, dadi bayangane terus napa? Di India. Bareng kena arkeologi sing tukang gali beda-beda sing kawak niku. Manusia tertua dari malah ning Sangiran, daerah Klaten ngono. Apa kowe wani Nabi Adam iku pertama ning Klaten? Ah, kena sejarah versi intelektual malah kacau meneh. Mergo fosil-fosil ditemukan terus dinyatakan ini fosil tertua ning Sangiran. Kowe iso bayangno Nabi Adam temu di ning Klaten, ning Sangiran. Ora lara kayak malah kena. Ngono niku ora usah berlebihan. Kita meyakini kalau Abul Basar bernama Nabi Adam ya sudah. Mbok ning India, cek ning Mekah, cek ning Sangiran, cek ning Australia. Wong jare aborigin ya tahu ditemukan ana fosil ning daerah aborigin tertua. Terus bayangno Nabi Adam wong putih aborigin ning Australia. Repot, Sangiran ambek aborigin. Lah, pakar arkeologi rong tahu menini Mekah atau Medina. Ora lara kowe. Ya ora ono bare, polemik-polemik begitu tidak ada barnya. Ya malah nih lewat ngaji ini sampai ngerti kenapa ya Bani Israel diungkit-ungkit lagi di Quran, karena polemik agama Islam itu dulu pertama adu debat sama komunitas Yahudi Nasrani. Yaiku adu ilmu tua, paham ya? Adu ilmu tua. Sitok darani Musa terbaik, sitok darani Isa terbaik. Dan Nabi Muhammad delala anut Nabi Ibrahim. Sing wama unzilatit Tauratu wal Injilu illa min ba'di. Di mana Taurat dan Injil itu satu generasi, satu periode sing jelas-jelas.